kayak konon manuk ibarat. Ayo lanang kobra. Hey. Terkhusus kang ngormati wong waru gede wong waru kawung blok Cipinang. Kang Aman Darmono sing duwe Tanjung Priuk. Kanggo Bapak Bu Samia sing gentong Mas Fata. Adanu sing de Korea. Mama Ere pamimin Susi Dede Napisa. Kanggo Mama Santi, Mama Santi. Mama Santi Mimi Wahyu. Padahal watake keras persis kobra sing buas. Kobra asik. Awas kabeh waspada ning rayuan lanang kobra. Ake sing dadi mangsa bisa gawe bahaya. Bos beras lanang kobra. Bos beras. Kanggo Mama Santi. Sedot anginu angciren angdono bos wedus kanggo bos beras. Bos beras, bos beras, bisa kuliin bos beras. Ngawas singati angati bos beras. Yen kobra lagi beraksi biyen ngobra-ngobra janji sering di ingkari. Kansania wong berbas. Danang kobra. Kansania wong berbas. Wong waru gede mamaku ibu kune gede. Sehingga dimangsa yes dicatok hingga